Sempritane di jajal sik muni ora. Sempritane di damu sike. Komandan kok. Embute berbeda ya. Lah wong damu wis ra kuat kok. Sing seru. Urung madang kok. Padha. Bolone iki diceluki. Dabane. Lah iki. Nah. Walah. Wis. Iki kayak rembukannya, didil kayak sih lah ya iki kayak rembukan yang nyangan itu. Lah. Hah? Oh mau ragelum gak rembukan kok saya iki yang nyangan melu. Sing lawas bedik ya. Iki si Dani apa tuh Dani? Si Dani sing lawas bedik. Oh rawan. Oh sedih guys si Dik. Oh jari tetaan. Benak kayak ukiran ngono. Bener kese. Ini garapan anyar ya rati kandang. Ayo. Seneng aneh kira dajak-dajak. Dajak seneng aneh. Siapa tau sih ngenai? Dari sini dari ragam pelatihan. Oh ayo. Jangan tenang. Saya tunjuk kese. Mari kawan kita bergembira, bergembira dengan sukacita bersama seluruh negara, selainnya Indonesia. Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima, simpang lima kota Semarang, simpang lima kota Semarang. Kaparake tindak tanduk putih luhur, kaparake tindak tanduk putih luhur, kanggung gayo murid bangsa adil makmur, kanggung gayo murid bangsa adil makmur.
Gotong royong sifat kebayan kang luhur. Gotong royong sifat kebayan kang luhur. Mesti nanam gue tak kutu jujur. Mesti nanam gue tak kutu jujur. Enas titim retu tak urek kasil. Enas titim urek tak urek kasil. Angga kau batakan sifat adil. Angga kau batakan sifat adil. Ya. Hei ya. Hei hei yo. Hei hei keru kei. Ah, ketua ora tertib. Hei, juragan. Sendi. Juragan ini orang perlu latihan. Wah. Skor. Potong, potong. Potong. Ngomong kayak belurah pokoknya. Kamu gak akan tahu belurah. Yo, musik. Yo, musik. Sayangku, udah jatuh percaya.
sik, hop sik. Sing kleru iki. Hooh tenan. Iki mau sing kleru sik endi? Sapa sing kleru? Kancane iki do ngiwonengen ngiwonengen lah kok sik tengah iki kabeh kiwa kabeh tengen iki piye? Dikapake ngerti kiwa tengen ora? Nek sing kleru kuwi dikapake. Ning kok sak ngerti ku caleng iki ora ngerti kiwa tengen. Ning kok liyane ya do bener. Iya iki. Sing ra bener kok gur siji. Dilagane yo. Mas Tete. Halo. Niku caleng tuwa ning pekok. Esan. Kesempatan. Kesempatan. Pokoke kesempatan nek ngene iki. Baleni, dibaleni nek, dibaleni nek. Baleni meneh, baleni meneh sik. Wis anas. Ora, baleni meneh sik. Yo. Baleni lagi. Yo. Ning mburi kok ya uri. Yo. He ah he oh aduh. Piye iki Mas? Nek ngene iki piye Mas? Nunggak nek iki nunggak nek. Nunggak wis tetep nunggak. Nunggak. Wis. Sesuk kelulusan ra lulus iki. Diganti piye nek ketuane kok ngene lho Jan. Wis. Iki iki jalan metu asu. Ha kok sik agung sapa mau? Nganu, kowe kok ning. Lah ya lho kok semene iki calon kabeh kok dunekke asu lho Jan. Lho nyatane iya kok ya. Cek iki pokoke. Wis, bijine sik sok ora usah munggah kelas. Heeh, wis trimo ta iki ketuane ora munggah kelas ta? Wis manut. Ayo. Heeh. Yo. Arep bali. Datang adik-adik mas-mas, ikan telak lubang celeng telah terlihat di mundur. Terima kasih, datang ke ibu-ibu, adik-adik mas-mas, mbak-mbak, ikan telak lubang celeng telah terlihat di mundur. Mangke dak cipratan, matur nuwun. Yeah.